Nek ora harus tak kempit mawane dalange. Ora apa-apa. Sing nek dalange gundul napa mboten? Mboten nek. Mboten. Sing gundul napa ni? Kok gundul kok manuke? Kok kowe ndek manuk gundul? Aduh. Wong ketok era nggowo lato-lato kok ana lato-lato ngono ya. Ngenten. Padha meneng wae iki do ngematke aku kabeh ya. Ayo, objek besar. Heh. Kok nek kelakon tak gendong wae jan iso katut aku wae. Ora. Mega wae kalah. Oh, kaku. Kenapa? Nah, iki nek Mega gendong kowe ya ora kuat ta ya. Wong cilike kok ngono, nek aku ya cek terus. Rien zaman Sunan Kalijaga. Niko. Piye jaman Jamal Masjid Agung Demak niko lak ngagem kayu jati. Wah iki pengajian iki kok sik. Lah piye to dikandani kok ngono kuwi? Ora kepiye. Kayu jati entah. Heeh. Lah saking gedene kayu jati wau lak nek digotong menungso ki ora kuat. Ora kuat. Njur dikeleke entah. Di sindeni ilir-ilir di berjasa. Sindeni iso ngalekke kayu, aja meneh kayu. Dalang karo yoga iso keli. Oh, iki cilik-cilik ya nganu ya. Sopo sing marahi? Wah, iki omongane pedes kok pisan. Nek ngarep-ngarep iki ketok apik iki kok muri-murine kok iso ngalekke yoga karo dalang iki. Lho, lalak ya tenan to, Mbak. Contone piye? Lah ya nek kecantol dadi bojone ngono lho, Mbak, maksude iso. Oh. Ah, nek ngono berarti ya iso ngelake nganu barang. Apa urung sida kok es guyu?
Alhamdulillah. Ayo. Alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe ya nganyai kewajiban meneh pakmu. Heeh, alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe ya ditimbali ana lalatan padukuan mula, kalurahan mula. Kapanewan Wonsa Gunung Kidul, Boyo Wonosari. Heeh. Bengi iki kanthi adicara ya kuwi dalam rangka bersih dusun mula. Ayo. Terus iki mau yono serah terima ambulans. Wah. Luar biasa, Boyo. Ning atase ya seko swadaya masyarakat iso mewujudkan fasilitas sing bakale berguna kanggo para warga masyarakat. Mulane kuwi. Heeh. Dayo. Nek ono bot repot ono kepentingan ono kebutuhan apa wae iso. Iso ora dadak ngrusuhi. Ya mong paling mong bensini sing nyopiri. Oh iya, nukokke rokok sak ungkus. Ha iya, tergantung sapa sing arep gunake. Iya. Eh ya melu mangayu bagyo nderek njurung pamuji. Muga-muga ambulan iki mau bisa bermanfaat. Iya, lan muga-muga iso berkah barokah kanggo para warga ing padukuan Sumrambah mring kalurahan ya Pakmu. Iya. Lan uga bersih dusun iki ya wujude naluri. Ya. Adat istiadat tradisi saka para leluhur sing wis suwe wis sembuh kejamane taune kapan awake dhewe ora iso ngerteni. Ya, sing genah turun temurun dilakoni lan ora bakal iso ilang selawase urip. Ya. Awake dhewe seminangka sebagai generasi penerus bangsa iki wajibe nglestareke. Nglestareke. Bener njogo muga-muga ya tansah lestari. Iya. Sartane ya awake dhewe melu mangayu bagya mergo anane adicara bersih dusun mula padukuan mula kalurahan mula iki muga-muga ya tansah jujur sempulur para warga ning kene Sri Semoro Bumi sing mapan ning tlatah kene tansah semulur anggone ngayomi warga ing tlatah kene. Ya amin. Awake dhewe ya kula nuwun salam-salam kanggo kabeh para warga sedulur-sedulurku sing ana ing pedukuan mula. Heeh. Mulane kuwi kabeh ya wis diaturke kanthi becik. Iya. Mau pak-pak panitia, Pak Dukuh ya alhamdulillah wis nemoni aku nalikane ana ing transit. Lah iya. Heeh. Wis diendhikake kabeh. Iki mengko ana iki iki ana serah terima ambulans. Wo ya. Heeh. Dan sebagainya. Wo ya. Ya muga-muga kanthi anane bersih dusun iki para tani sing mapan ing Tegal kepanasan ngrembaka kabeh tanem tuwuh dukun sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah kabeh. Amin. Hasilé apik. Amin. Upama didol ya payune larang. Oh ya. Heeh, upama dienggo kebutuhan pribadi ya nggo makanan pokok dan sebagainya ya. Muga-muga iso ngrembaka, iso rata kanggo kabeh. Oh ya. Lan sing ngingu ingon-ingon raja kaya itik iwen muga tambah ngrembaka. Heeh, sapine sing jaluk suntik ndang suntike utawa digaduhke ya ora masalah. Heeh. Kaya wiyaga-wiyaga kuwi mung gaduh nek sapi kuwi. Ha iya. Mulane kuwi entar arang sing duwe ingon-ingon. Ha iya. Paling ya mung Pak Parjo kuwi kuwi gaduh. Ha iya. Mulane kuwi. Heeh. Mulane kuwi. Eh ya ning alhamdulillah kajibah ngopeni ingon-ingone wong liya. Oh iya. Ora masalah. Ha iya. Ya mung emane nek lara utawa kepiye-kepiye iki lho. Lah ya ora apa-apa. Nek manak sing bathi dhewe. Lah ya. Mulane kuwi. Heeh. Wis ingkang bakun sedaya nderek pamuji sedaya sampun kalampah kanthi sae lan mugi-mugi saged wiwit purwa wadya lan wusana saged tuntas gangsar lancar mboten manggalangan setunggal menapa. Amin. Lah ya. Heeh. Awake dhewe uga ngaturke panuwun karo para panitia. Ya. Ana ketuane Pak Supardi
sekretarise Pak Aris Munandar, bendahara Pak Sujarwo, lajeng humas Bapak utawa Ibu RT RW Padukuhan Mula. Oh iya. Iki ya wis masuk permintaan lagu pamundutan. Iya, permintaan. Nek pamundutan kuwi ana sawere ning iki gandengane ya permintaan. Oh iya. Ora apa-apa. Sambel kemangi podang kuning kalian lewung. Oh iya. Saking Karang Taruna nyuwun gubuk asmara kalian lewung. Oh iya. Karang Taruna KM7. Oh iya. Saking Pak Supardi minangka ketua panitia pengusaha Fermak Jeans Pandawa nyuwun lagu Kembang Wangi. Boyo mugo sawurke sawurke boyo iki boyo oke ucapan-ucapan yo sing kudu diaturke uga yo iki yo kak akeh piyai para lenggah sing padha lawuh piagung-piagung padha rawuh kabeh ya nyekseni pagelaran bengiki ya alhamdulillah mau Bapak Bupati Bapak Haji Sunaryanto ya wis kepareng nanda tangani wah ya apa mbah aku ora roh aku mau rate ngrungokke pancen rugi aku anggere wis nyekel HP ku wis ora ngrungokke sekabehane wah ya mulane kuwi ya sing bakun jurung pamuji ya Pakmu wah ya iya iki langsung bae langsung bae mengiki awake dhewe nggawa sinden cacah 9 oh ya alhamdulillah coklat-coklat oh ya mulane kuwi mbah iki mesti pahit-pahit aku pahit-pahit nah coklat ki adate iso pahit ha ya ana coklat sing legi oh ya oke masuk neh pamundutan oh ya Sugeng dalu Mas Da saking kula Trutuh Gedhang Jonge nyuwun gerajakan Banyuwangi sing nyekar Mbak Tatin. Oh ya. Iki awake dhewe ngene, Pakmu. Kepiye? Iki awake dhewe ngaturke panuwun kanggo sedulure awake dhewe. Sapa? Saka Pak Amin Yudha Widodo, iki saka angkatan laut. Wo. Nyengkuyung Ansor Laras. Arupi wujud iki mriko drum. Oh ya. Alhamdulillah matur sembah nuwun AL Angkatan Laut untuk AL Ansor Laras dari AL untuk AL matur sembah nuwun luar biasa Pak Amin Yudi Widodo boyo matur nuwun iya saking Bapak Tommy Bantul lagi iki nyumbang penari boyo penari gambyong penari grandong gambyong gambyong penari gambyong Mbak Okta, boyo mulo seragami bido dhewe. Liane rasa coklate kuwi rasa jeruk dhewe. Boyo. Boyo ora apa-apa. Aja mulane kuwi. Sampun kala mau sampun transfer 500.000 buat Ansor Laras masuk kas, boyo. Alhamdulillah. Ugi salam-salam kagem warga ngunut njuluk legi katungan ngelipar ingkang sami nobar. Boyo nonton bareng. Mudah-mudi Karang Taruna ngunut njuluk legi ya 4G Orange kabeh pokoke salam-salam kanggo kabeh para warga ning desane adewe kono. Boyo. Uga keluarga besar LTP tiga ngelipar sedaya kemawon sugeng dalu mugi tansah mangke rahayu. Amin. Ya langsung bae. Langsung bae. Aku arep nyempoti Mbak Tatin. Boyo. Sing gayeng. Boyo sing gayeng. Sing urung tau diunekke. Boyo. Aku arep ngetes kira-kira sing tak unekke iki sesuai apa ora? Apa? Gundul, gundul pacul. Sesuai. Ora ngono kae saka kene kowe muni gundul, gundul pacul wis menjep. Wis ngono. Are nesu ya. Aku nek sing aku ki sing penting gayeng kok. Ha iya. Gundul-gundul pacul. Sepiro dindingane iki, Mas? Gundul-gundul pacul. Ha sing ngono kuwi barang. Ha iya. Men dibukani saron wae kok. Ha iya. Men sing nyaron ki bekerja. Oh iya. Ayo Mas Iwang, ora ngomple wae.
pripun? Sik urip ora wis. Sepate apa? Gundul-gundul pacul. Aku ora gundul iki. Ora ta? Oh ya berarti ora sesuai ya, ora sesuai. Ya ora sesuai gene aku cantike kok ngene kok gundul-gundul pacul lho. Ola gundul ora. Harus sido maju sandang gawe perkara. Ora ngono ora kok gawe perkara. Aku ki menyesuaikan kira-kira gundul apa ora ngono. Kula gundul napa mboten Pak Bu? Barak tenan. Batuk ayo. Ya batuk iki ya gundul ana teneng kaya gendruwo teneng. Sing nek dalange gundul napa mboten? Mboten nek. Mboten. Sing gundul napa ni? Kok gundul kok manuke? Kok endi manuk gundul? Wes duwe trondol ning omah. Hah? Duwe trondol ning omah. Ya ora apa-apa karang jek cilik rung tukul kok nggih. Hei, iki wis telung sasi urung tak. Ngapa telung sasi? Ora tak kapak-kapake ya wis. Anu milu jeng dalung Mbak Tatin. Iki nek ora dalange iki jan. Inje sugeng dalu Mas Yusuf. Yeah, menika kepanggih malih kalian kula. Jan iki kok ya ireng-ireng kabeh piyagane ireng jenengan ireng. Aku ya ireng apa sehati po ya? Ya ya wis. Ya nek pancen nyatane kasunyatane ireng berarti ya ireng tenan. Jarene sing ngendang mergo bar cukur mosok bar cukur mah. Pandekmu ireng Mas. Ayo sing bar cukur ki kono lah kuwi ra keton lho ra. Kudune nek bar cukur ki malah telis-telis apik kok mah ireng. Menika derek Binga, derek Mangayu Bagyo wonten dusun desa Mulo. Padukuan Mulo. Nggih menika mau aku ya oleh catetan. Aku nek ra nggo catetan iki lali. Nggih lah nggih. Ayo dicatet. Bisa maca padake. Galake sapa sing muni galake mau, ha? Galake iki galak sayang kok ya. Mulane aku mendel wae digalake ngono wae. Lah nek ora galak iki ya dutatin kok ora. Di ketua panitian nggih kalian Pak Tukimin. Oh nggih. Nggih kalih Pak Dukuh wae sing foto-foto karo aku ning ora nyawer. Ayo bebas kaya. Mbak Wasiran menika matur sembah nuwun. Sampun nimbali kula kalian panjenengan wonten mriki. Mugi sedaya masyarakat wonten mriki tansah ayem-ayem tentrem, sehat selalu, amin. Murah rezekini pun, amin. Ya, besok wayangan malah nanggap Yusuf malah nggih. Nggih, bintang tamu nih Mbak Tatin. Bintang tamu nih siapa? Ayo jenengan. Aku. Besok meneh ora dhewe Pak. Jaluk ke sponsor. Ora wae dhewe yo gambleh terus ngene iki kok. Ya yo pisan-pisan ngono kuwi kok yo. Mumplok. Wau sampun wonten apa jenenge pamundutan lagu. Nggih. Saking Bapak Sutiyo menika kalian Mbak Linda DPRD Kabupaten PKB menika partenipun kalian Pak Sutiyo DPRD DIY PKB juga. Oh nggih, alhamdulillah. Menika nyuwun gendeng gubuk asmara. Nggih. Gendeng menika kula aturaken dumateng sedaya warga ing Kalurahan Mula. Nggih, matur nuwun. Kanthi pangajab mugi saged dados jampi saya sak wetawis matur nuwun. Nggih, sampun nyawer tenggen kula masuk kas tenggen kula. Nggih. Monggo wis. Mau sing nanggone jenengan ya masuk kas ta? Mangke. Lah iya padha men aku ya masuk kas. Kasihan deh lo. Ayo nek aku ki nderek bingah nek ngono kuwi ora parke dihaki ngono lho tadi. Iya, nek biasane nek dalang liyane iki nek nyanyi dikeki nek iki ora. Ya nek ana ya tak nehi ya. Ah ora biasane tok endhet dhewe ya. Kalih menika malih saking Pak Sumardi Semarang Kenteng Pacarjo menika nyuwun sesideman dipun bawani nggih sampun transfer nggih. Menika kalih Pak Totro ingkang kagungan gongso niki. Gongso menika nggih rawuh mriki nggih matur sembah nuwun nggih Pak Totro. Menika saking Pepadi DKI. Nggih. Wis sah.
Wis ya wis kono angger dhewe kuwi sak boronge kabeh. Oh, iki Mak aku kesel lho, Mak. Cusuk tambahi ya. Lah ra tenan. Wene ngomong nangkani mamondutan apa ajeng pripun remi? Nggih, dipinangkani sing slow-slow nyanti-nyanti sik ana sesi deman to niku wau. Nggih, kalih gubuk asmara. Nggih, di nggo jampi saya. Oh iya. Mesti kesel ta ya. Kesel nek dhewe iki omong terus. Kayak sing dijak omong dalange ya. Petruk. Aku ra muni petok, aku ra wani nek muni karo dalang petok iki jan aku ra wani. Soale nek kon nek ke dalang petok iki kan ya dosa to, cilik kok kae ya dalang kok dunekke petok rak ya. Jali bolan ana balen ana 50 nek. Malah petrak-petrok ora. Heeh, enten sesi deman karyanipun Ki Haji Sukron Suwanto. Nggih. Bapani candang gula. Oke, siap. Kok demen? Ngenten. Kok meneng wae iki, ngematke aku kabeh ya. Ayo, objek besar. Heh. Piye objek tok wae apa ora sanggo besar? Lah ya kan ya mesti sing paling ketok kan sing gedhe dhewe to. Iki ki aku ora gedhe ya. Ora to. Wis tak cilik. Iya. Wiwit maneh andere sang pake dehem diwangi dehemi sowan menyang kutra gede bentara Slendang pink. Hei. Eh? Slendang kuning kok pink. Aku senenge sing pink kok. Pink iki ndek sapa? Ayo slendang wis pokoke sembarang slendange sapa-sapa. Ayo kulina weruh pink ndek sapa ayo. Iki. Weh, kok tak tunjuk kuwi? Lah iya. Hi. Nah, kok sing tak tunjuk kok ya pas konoan. Wong ya ngisor ya kena ngon sikil ya kena. Iya. Nah, ngono kuwi kok. Iki ya, iki rak ya pink iki yo. Ya sak mono to. Meri ya, oh, Meri. Ora lho, cangike cilik kok ya kuwi ne sak. Iki sing gawe sapa? Ayo mbok kok ya. Ketek sing ngedram sing gawe. Ayo kuwi pas natah bojone teko. Kowe iki natah apa to, Mas? Dadak takon. Cah cilik ra entuk mbayangke konoan lho ya. Ora. Ngomong anak yang kaya ngene ngarepe kok. Entar ya ora apa-apa ding wong ming wayang lho ya. Heeh. Wayang aja. Apa kae aja imajinasine aja tekan ngendi-ngendi. Lah nek sing nafsu aneh sing ndhe nafsu aneh kuwi semplok kuwi ya nafsu kok karo gamelan kuwi. Sapa? Semplok kuwi bonang dibolong. Kok iso? Lah ya wis sembuh. Lah nek ora diyang ki ya ora masalah ning ya aja mbolongi gamelan ngono. Oh, langan on bonang kok ya, tadi kok ya. Iya. Selendang kuning. Selendang kuning. Kang saking. Ngapa Pak Ibong? Nusal tulus. Wis diam di situ ya. Oke. Suara kurang permana.
wis ngumro. Jalan ora apa-apa sih aku nek tak cilik ki retok dikempit lah entuke digendong oh iya ngarep pamburi lah pilih ngendi ngarep pamburi tak gendong ne ngendi sing ora kersel ora kaya ngendi sing kirane kuat lah aku yo kuat ngarep oke belakang oke oh iya mau yang mana ngarep buri aku ngarep buri eco wae kok kok ada kepengin digendong tapi aku ning ngarep ngarep ning gendong sakmene ya ora kuat aku kok njok kepengin gendong kabeh digendong kaya nek numpak dadak merak lho disunung dhewe piye numpak apa ana nggon dadak merak ana dhuwur ndas. Ndas sapa? Ayo, kan biasane reoke ning gun dhuwur sirah reoke iku to, dadi tuk dilingguhi ngono gak njogot wae to ya kuat bar. Ana iso sampean gendong aku ngono kuwi. Jek aku kan munji ngono. Lah iya. Anggote nek sirahku ana. Waduh. Wong ketok era nggawa lato-lato kok ana lato-lato ngono ya. Tekan ndi Mas? Kok marahi kelangan ngeng. Apa sakit le. Anggungro marang bendoro. Tiah sulestyo. Mijer. Ngincangake alis. Ngopo to kok cengengesan wae iki? Lah ya wong seneng atine dipengeng. Koe mbak bayangke tak gendong tenan po. Ora kok le di luar nalar kepiye ning gendong tadi. Kok nek kelakon tak gendong wae jan iso katut aku wae. Ora. Mega wae kalah. Oh, kau. Kenapa? Nah, iki nek megang gendong kowe ya ora kuat ta ya. Wong cilike kok ngono nek aku ya cek terus. Piye muni piye? Jeklo. Hah? Jeklo. Jeklo iki piye? Ayo jeklo kuwi. Ngono ae lho. Sing jeklo ndek sapa? Boyok. Oh, boyok. Aku nek ngene iki bayangane du boyok e. Sakit le ngeres nek aku ngono iki wong resik. Masa boyok ngene? Ngene? Lah yo ngono kuwi to kan nek gendong buru kan ngene ya. Wong tekan dalan iki aduh boyoken ngono ae. Oh ngono. Beto nek sampean nek sampean nggon boyok nggon cara dadak merak kuwi mau be etel wae. Etel lah aku gedhe kowe cilik ngono. Nah. Praktek aja nang kene nek praktek ya. Alah. Kasih ngedrame ya kepengin mesti ya. Apa yang mana? Nek kae ra kuat tau de banget. Kae karo marching band nyokot drum ku terus dung dung dung. Kuwi nek nesu dicokot po drame. Nyokot drum bareng. Nyokot stick nanti gripes. Ayo dientekke. Oke. Terus terus no sesi deman ya luweh betik patemu
sing ngedang. Mika iki drunak drunak. Lha apa? Mleat apa? Kesampar. Oh, kesampar. Nggih, alon-alon nggih, Pak. Ampun nganu mic nggih, Mak. Nggih. Yeah. Dengan kagungan piyambak ampun mikir kancane. Kagungan piyambak rak ora muni ya. Lah ora dicolokke ya. Nek iki nek lek nyolokke nang endi? Nang endi lek nyolokke? Kaya ning kon cek audio kaya. Nggone Pak Peladen iki? Heeh. Duwe mic. Duwe lah nang omah kan sok karaokean. Oh, ora ngono. Oh. Nek dicolokke ceklok ngono langsung muni. Muni piye? Yung ngono. Ya sak uni-uni. Tak kira muni yung. Oh, kuwi nek wong. Lanjut nggih. Yeah. Apa ya? Limat kincang kincang. Sepo neng suarane jos wirok suarane wirok suara kok wirok ya semono ki ora wirok apa ya kur pedi ya ora wis tuwa kok ya ra ya wirok ki gedhe lemu iki oh ya iki cilik-cilik ding ya pedi iki ya iki dhewe ora ana lawane kudu luweh agresif mergane aku tergantung lawane nek lawane meneng wae aku ya meneng wae kok. Ayo lawan agresif aku ya agresif. Piye? Ngono ki jare tergantung kedudukane. Lah, ayo tergantung mapane to ya. Mapan ngendi? Wis nang ngendi? Cilik kok omong mapan barang. Ayo wong ki yo ya wis kono lah. Nek doyak rawani deh. Wegah. Orang paham. Ora le rawani wegah. Nek aku dadi dalang wingit. Apa? Dalang apa? Wingit. Oh, wingit ya. Meneng-meneng gembol watu mergo krasa ngising. Saru, wis saru. Ora saru aku. Iku wong kebelet kok ya. Yo. Yo diampet nek dalang iki ra entuk. Ngono kuwi ra entuk pipis ra entuk apa meneh kuwi mau. Ya kono. Urip ono kudu ngerti. Yeah.
Nek sampean dhewe ora ana partnere iki tempone semene iki sing pas. Ya iya, aku memang suka yang alun-alun. Nah, dadi ngono keri-keri kloter kedua iki lagi banterke ya wajar to bar musik ngono kan. Iya. Paham, Pa? Eh? Paham. Weh, aku ki ngene-ngene cah ndangdut ae. Oh, berarti nek joget apik ya? Heeh. Meh. Joget. Kepiye? Nek joget apik? Ora. Lah, lo tau joget karo sampean to ece aku. Salah. Putus asa aku. Jane nek gelem joget apik lho ya. Yo mergo wegah. Yo. Kok yeah. Saiki ana apa iki? Hah? Samer. Apa Allah. Mak? Minta apa? Foto doang. Iya. Hah? Oh, foto. Oh, ya nanti dong, ah. Oh, iki sawerane ditampa wae fotone ora gelem. Iki tinggal sapa? Ayo, yo wis mang pek. Ya aku urun-urun kase nggonamu ya, nyo tak kei. Lumayan kena nggo pipis wong sak mene. Ning trimo ki. Matur nuwun Mbak Tati. Nggih, nek nang nggon pom bensin kan bayar sak mene cukup. Aku sok ora bayar kok. Lah engko nek turah kudu entek lho wingko. Kira-kira sapa sing wis entek pipisnya dipaksa aku duntek lho. Rumah saku nek pipis kok ora mareki ya. Lah apa? Ayo tak ngene tuku mie ayam wae engko. Ya nek cukup ra apa-apa. Cukup. Lanjut ya. Iya. Mas Maka. Mas Maka. Ah, delok unyil kowe. Hah? Ngono nintingi malah delok unyil. Urip anakku nangis. Si deman wis lunas deal ya. Boko siji dituruti nggih. Hmm, boko siji apa arep sak pemundutan minangkani lewong sisi deman wae. Ya kan iso wae to midle kae. Oh ya. Bare iki langsung kan ya iso. Dalam satu waktu lho, ora dalam satu urutan ngono kuwi ora ne. Sak wektu ya ora iso. Sak wektu ya moke. Heeh, nggih, mumpun dipinangkani, mumpun disendikani mugi katampi. Nggih, karena ning Penggalih nggih, Pak. Sapa mau saka Semarang? Wis sembuh pokoke wis sing ngesake. Pak Sumardi. Pak Sumardi. Iya. Mumpun dipinangkani. Nggih. Sing kuwi mau? Saya Pak Sutiyo nggih, tesih. Heeh. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih. Iya, arep dipinangkani sisan napa ben dikancane karo teman-teman waranggana. Mas, Mas. Mas, iki kene ndrung. Iki kene. Iya. Aku ya urung Pak Pait wae, Pait. Oh, lah wong ayu-ayu kok ngombene pahit. Ya kan aku wis manis, dadine ya ben balance ngono lho. Ya. Antara minuman dan guenya. Paham ya. Kan? Oke aku yo meng sangu wedang paitan. Lah, kamu Lek. Kamu manis juga. Ora, aku noleh nengen wae wis dadi legi. Tak kira jane ngonamu legi noleh aku dadi pahit ngono. Ora. Ora, aku sikep yo manut. Oh iya. Cah cilik yo manut, nek ora manut. Manut. Jenenge wani wangkal. Apa usul? Ana Mbak Mega men dikancani minangkani gubuk asmara boyo seperti Mas. Oke. Okay. Wilujeng dalu Mbak Tati Nugi Wilujeng dalu Mas Jah Wilujeng dalu Dek Dewi Megal Megol
Balme gol piye to? Ha iya jeneng murah ya kuwi. Oke, sugeng dalu iki Mas Daki Yusuf nyosor. Kak iki pas iki. Nek dadak iki siji kaya mentok. Nek sing siji megal megol sing siji nyosor dadi anu antara kalian berdua adalah mentok. Konjur mentok. Wes yo sosor-sosoran. Aku Mas Da mentok jenengan napane? Aku gundul mawon. Ora situ wes gundul-gundul pacel, gundulmu kowe. Awon dhisik tak sepoti mentok-mentok ya ora gelem. Ya kan aku ya ora ya sing pas kaya Mbak Mega iki mau kan ya pas. Dadi wong cantik medun iki ya gaya ngono lho. Nek gundul-gundul pacul nek nyekeli gundul ngene. Ora apa-apa, toko ngene iki. Jenengan iki kok sok sembrono. Nek kalih tiyang Paranggono pesinden iku kudene iki udah halus. Kandanono kuwi. Aku kono wis halus karo aku kok. Nek aku ya tergantung lah mau urung sida wis digundul-gundulke. Paranggono iki berjasa. Oh. Ha, rungokke kupinge kuwi. Nggih, Bu, nggih, Bu. Terus kandanono iki berjasa. Oh, betul. Riyen jaman Sunan Kalijaga. Heeh. Niko. Piye jaman Damal Masjid Agung Demak niko lak ngagem kayu jati. Wah iki pengajian iki engko sik. Lah piye to dikandani kok ngono kuwi? Ora kepiye. Kayu jati ya ta? Heeh. Lah saking gedene kayu jati wau lak nek digotong menungso ki ora kuat. Ora kuat. Njur dikeleke. Entah. Di sindeni ilir-ilir di berjasa. Sindeni iso ngalekke kayu, aja meneh kayu. Dalang karo yoga iso keri. Oh, kowe nek ora tak jawab ora tekan kene ya. Bila, bila. Bila. Iki cilik-cilik ya nganu ya. Sopo sing marahi? Wah, iki omongane pedes kok pisan. Nek mau ngarep-ngarep iki ketoke apik iki kok muri-murine kok iso ngelekke yoga karo dalang iki. Lho, lalak ya tenan to, Mbak. Contone piye? Lah ya nek kecantol dadi bojone ngono lho Mbak maksude iso. Ah nek ngono berarti ya iso ngelekke nganu barang. Apa urung sida wis guyu? Ya pekarangan ya sawah. Lah yo engko ragat kaya. Lah nggih ta ya. Ah nek serius. Mulane ora main-main karo sinden tak andani wae. Ora main-main yo gureng panggung tok. Jembengkan kuping Anda. Gantekno gobokmu. Kaya bolo dewe lek nomor dewe. Golek nomor matmu gantekno gobokmu. Ha ya ngono kuwi aku ya tiru-tiru bolo dewe. Wis kono. Nyelat nyeni. Mereka Mbak Mega sampun majeng menika. Ken napa Mas Da? Ayo karepmu. Piye to iki yo tak bali wae nek wis dibayar. Aku wis senak karo aku. Mutungan. Oh dikandani lho, iki kandani apik-apik ya Mbak Mega. Aja cok nyemaleke sinden. Nek dalang ora disindeni piye, Jal? Ora masalah. Lah, ora masalah. Dadi dalang cangkeman sing neng nong yo Mas jeleng ngono. Dalang ki sing ngiringi piyaga gamelan ora nggo sinden. Lah kepepete ora ana sinden kok dalang iso ming sing dionekke sampak, sampak ora mbutuhke sinden. Saiki pertunjukan saiki nek ora ana sinden penontonnya ora bakal sakmene iki tak kandhani. Ayo tergantung le nanggap kowe. Lho, ya sakmene iki ngono lek arep ngandi Mbak mayangan ngono ora mungkin delok dalang ora mungkin delok sindene. Heeh. Sindene sapa kaya mak bengi iki? Sapa bintang tamune Tatin lah ndelok aku. Lah iya. Lho. Ya wis aku ngalah. Ya kan penonton ki warna-warna sing rene arep delok dalange, sing rene arep delok wiyogone, sing rene arep delok sindene, sing rene arep tuku bakso ya ono. Lah kan warna-warna dadine ini adalah satu kesatuan. Dadi aja di pecah-pecah ngono kuwi lho. Dong ora? Kamu dong. Nah, mbok ono kuwi lho. Wah, titen ono kowe. Ngapa? Ora ngopo-ngopo aku ya takon titeni kok. Lah iya tak titeni. Titen ono kowe. Lah iya, wong kuwi jare kon titen tengen. Ngono-ngono kae. Ayo Mbak Mega nembang. Nggih, nembang napa wau? Gubuk asmara. Oh. Di bawani pocong. Engko gek
tresno tulus. Kok ngenyek to njenengan iki? Lah kok ngono tenan tibane kok. Lah ya ngono tenan yo nek ora nrimani wingi wis dikempit kowe. Manut nek aku. Engko sing pas tresno tulus arep aku pas jenengan. Jenengan sing sesuai. Oh ya. Engko nek aku bahaya. Ya kan iso wae engko di ganti tresno Yusuf. Lho lho iso. Sing penting suku katane padha ngono lho. Ora mung tulus tok. Ya kudu ngelegenos kok. Lah ya tulus karo Yusuf kan padha. Karo S. Lah nek UF kan ya engko ngelegenos, ora ngelegenos. Ya kan sepenting UU kabeh. Tulus karo Yusuf, ngon meh-meh padha. Kae luwe atos kae. Aku sambane ya. Yo bawani. Nyingkar nyingkur kuwi yoga semene iki suarane atos kabeh yo durung tau ngrasake larane dipisui wong bisu kok ya durung kaya ngono kuwi durung tau dirasake dipendeliki wong ora roh kaya kowe luwe atos kowe. Ya dadi dalang iki kudu ngono kuwi jenenge ngesui piyaga iki ya ana sing watake ngene iki ana sing watake alus ana sing watake kasar ya kudu sabar ngono lho Mas. Sinden iki ya ngapa? Nek kula iki ati segara. Ati segara? Asin berarti atine. Asin ngono. Ya ora apa-apa. Itu jembar. Jembar apane? Segara. Mah guyu-guyu dhewe ta. Iki sajake obate rong dombe apa? Wis. Oh wis. Ayo justru nek overdose sing ngene iki. Mumbres kuwi mawa. Ya ngumpluk. Wiwitane per iki oper sing gedhe sing gedhe lingsem yen ke lampahan opera ya ora sah kaya sing nglakoni kon kon ya kok aku ora meneng lelampahan kang ka tresno bulus. Heh. Kok bulus? Bulus piye to? Lah nek Pak Tul nek lenang ya Pak Tulus, nek wedok ya bulus. Ya aku mbok anggap bulus. Hah? Jare gundul kowe mau. Heh, sik gundul iki rak ndekmu. Ngene aku ra ya. Oh, ngono kaya reti-reti ya. Lah iki nek iki pas iki gundul. Batuke gundul piye ya? Iya. Lah kaya lapangan nek kowe. Ora apa-apa kena nggo mendarat. Mendarat sapa? Pesawat. Mendarat ki ya ora nang bathuk kok. Jare mok jembar. Mendarat laler ya iso lho, dadi mencok nang bathuk. Wah, kae nalet laler ki wong sing paling neracak. Lah piye? Kok iso? Amit turut sirahe Pak Presiden bareng trayaan kok. Senenge wae keuman. Sopo iki? Wis jenengan kok ya. Aku. Tresno. Sopo ya? Nah. Sulis. Kau kae biyen cintane tak tolak. Napa nggih, Pak?
jenengan iki yo ngrumangsani ngoten lho, Pak. Kleku. Iki sampeyan iki sing tak tolak oke. Ngrumangsani dhewe-dhewe ben. Lah wingi anu kuwi wis curhat karo aku. Lah aku ki apa to? Bondo ora. Rupa yo ora. Sapa kuwi? Yo kuwi. Gena ngono kok arek. Aneh kok sampean yo gelem-gelem wae dituduh ngonten niku. Lah sing penting duit. Walah, Jan. Iya. Tresno tulus natyan engku buk asmara. Ana bocah dudulan nang ngguri ya. Apa sih? Neng cah cilik-cilik dhewe neng kene. Sogok ana le. Aja le. Ora sida tak jak mabar free ayo. Pi ana buah salak nang kono lho. Sogoken. Ora ana kok. Nek ora ya kuwi ana dolanan lato-lato. Mega, memang bayangke engko. Mikir loading lho. Kok guyang-guyu iki kok bayangke ge. Ya sumeh lho, Mbak. Kok tak kira nek bayangke sing cah cilik arti sogok kuwi mah. Monggo Mbak Mega. Ayo.
Joget no ga mega. Iban, joget no. Iya, warai, Mbak. Hah? Warai. Wiki sen tak nenek wayangan. Lah, nang apa? Anak ora wayangan ku nang omah jogetan koyo wong gendeng. Ngerti po? Wah. Biasa joget berdua. Ora ngono. Lah, aku esuk-esuk tangi turu wis tulit. Oh, wiki. Terus ya? Video call lah, wes bocah apa sih yang dek yang ini kini gun mejo gandok kaya, gue nggak dok gue tengar atus gue rojo gitan lah. Iyalah ternyata ada visinan lagi. Kalian ada apa? Aja lagi yuk wajar tuh, yuk sing cunung. Wajar po, yora ah, nek joget-joget barang kok dituduh gini kita ora wajar deh. Nah, iki wong kegiatan sehari-hari ngono lho. Ora iki pacarmu. Kudu, karepmu sing. Piye ta iki? Ayo ngakura. Ayo pacarmu kok du? Heeh. Wah. Kok ngono? Ayo catetan. Ngapa? Posike aku ora arek kesusu catetan kok. Ayo. Oke, kowe pacare nang sisi ta? Embo kae. Oh. Kancane kae sakarepe aku. Ya wis nek umpamane do pacaran ki boleh, tapi yang terpenting adalah sinau dulu, belajar dulu ya. Engko semangat belajar enggak apa-apa. Aku mbiyen yo pacaran ngono kuwi ning aku kelas 3 SMA, le pacaran nek SMP durung kenal. Ayo not laku ning jaman kok yo. Kelas 3 SMA lak lagi pacaran, sik SMP niku lak PDKT ngoten to. Lah kowe kelas 3 ngono. Hah? Maksud lo? Ping bola bali PDKT ngoten lho Mas. Ora ya. Aku enggak gampang jatuh cinta. Wah. Pesa. Satu kali seumur hidup. Wah. Amin. Apa masilis? Sanes kula lho Mbak. Ngono. Parani. Oke lanjut ki Mas, Dok. Curhat. Catet iki nek dhewe iki ya. Pak, sesuk di ora dhewe lho, Pak. Apa arep men direncangi Pak panitia kuwi? Hadir, Pak. Pak ketua panitia sini dong. Hah? Hei, ayo. Ayo, Pak. Ayo pilih bayar apa pilih ngadeg? Pilih dikempet apa anu nek jenengan mboten kersa mengke ajeng dikempet. Kurang mboten, Pak, kok dadak tak parani. Hah? Mboten nyawer mawon. Oh, nggih, lha pundi? Pun pokoknya nek ketemu niki kaya nek ning terminal wis. Ngapa? Mengko le pacaran iki mengko. Njaluk tisu. Oh, lah yo njileh iki dibalekke. Sesuk meneh tuku nggawa kacu dhewe. Ya. Tisu njek, ha? Jare aku njileh. Iki wis iki wis gue pak umbel pok. Lah jare kon balekke aku tombok. Nek sing wis reget yo ora balekke kok yo. Ya jenenge njaluk. Oh, lah jan kocruk nang jare. Oh. Mending gak sampun Mas Disop. Gak sampun karepmu. Pak panitia aku lo mantuk nggih, Mak. Sampun matur nuwun. Ora ngono lho iki sing kaya pamundutan. Iki masuk meleh apa podang kuning ingkang nyekar Mbak Niken. Wis cocok. Oh iya. Caping gunung ingkang nyekar Mbak Tatin saking kula Haji Nantio Cakung Jaktim sukses selalu. Amin. Matur sembah nuwun. Transfer 400.000 wes apik. Nang ngen kula tapi sampean ora usah meri. Wis oleh dhewe. Aku ya wis oleh dhewe. 2 juta. Aku ya wis oleh dhewe. Apa? 5. Apa? Eh? 5 iki 5 apa? Ya 5 juta. 5 iki ya iso 50 lho. 5 juta kok. Oh, 5 juta ya pen. Lah iya ta. Arep njaluk wong wis mlebu ndekmu kok tak gogohi ngono tak. Omah nemu liyane ngono. Lah iya. Iki kok lo tak latu wae lho. Sing do duwe iki meneng kok. Heeh. Iki sing saking Pak Tommy wau sing gambyong pare
Anom. Oh, Mbak Anu. Mbak Okta. Mbak Okta. Men yo men di kancane karo Mbak Weh. Soros. Oh iya, Mbak Saras kuwi Kakang Adi yo. Kakang Mbak Yuwadi kok Kakang. Isane apa? Mbak Okta. Ayo engko jatah dhewe-dhewe engko Mbak Saras bagiane pas ngerujak jeruk. Iya. Mbak Okta men dadi ki ayo. Men kabeh rata mlane. Iki disepoti ra? Ora usah ngarep nyelo kuwi to. Sepote masuk tung tung tak tak. Yo. Thank you.
gendinge. Ayo ora apa-apa. Eh, mugi kata pikiran panglipur. Ayo macak Mbah Waloyo aku karang bengi iki wonge ora ditimbali mrene. Ayo. Awake dhewe sing kudu sing lambene berkibar. Oh iya. Kok berkibar ngaranine ora. Ke wayangan bengi iki Pakmu, gak piye? Dirawuhi seniman-seniman besar, Bu ya. Awake dhewe ya kula nuwun ana ngersane Pak Diwana. Oh iya. Ki Diwana hati carita. Oh iya. Daleme mung lor kuwi. Oh iya. Wis nderek gladi wanuk Pak Di. Oh iya. Mulane kuwi. Ki bengi iki ya dirawuhi Ki Gunarto Gunotali Jendra. Oh iya. Wis pokoke iki wis seniman besar, wis pokoke tekan luar negeri, Boyo. Internasional mulane kuwi. Dalang pancen ya kondang, iya. Wayang akeh. Wayange apik-apik kabeh. Iya. Sabetane wah aku seneng nonton nek nglakoke kethek-kethek. Iya. Wah, jans. Mulane kuwi. Kethek iki jan ngasih iso kaya kethek tenanan, Boyo. Mulane kuwi. Adewe yo duwe dalang Ramayana ampuh sapa? Ki Sulis Bronjong kuwi. Wah. Ku nek nglakoke kethek, yo kethek nganti kaya sing mayang. Ayo mulane kuwi. Pokoke bengi iki seniman-seniman besar rawuh kabeh. Oh iya. Iki abak lala yo rawuh mrene. Ayo. Jeng teng pundi Pak? Arep tebang. Mulane kuwi, Pak Untung Subagyo. Wah iya. Nek ning kene yo abah lala ngono. Ah iya. Piye Mbak Tati niki tak goleke kanca? Sapa? Pak Di Gunarto men munggah tindak panggung ngono. Aku kan manut dirimu. Lah iya mulane. Lah iya. Ora Mbak Oktai mau jan wis wonge cantik iso joget. Lah Mbak Yune iki ngapa? Mbak Yune gento ya. Iku jere Mbak Yune ya iki. Aku ya padha. Iya. Sesuk belajar nari aku ya oh ya. Iki arep maju ra? Maju. Maju. Oke. Heeh. Kok luwih kemayu kowe mbang aku? Wah, nek aku ki tergantung situasi. Dijak kemayu ya ayo, ning nek kon ning ke dunia nyata kaya ngene iki mah aku. Aku ro banjine gila ora sebar. Heeh. Menika sing dikancani sinten manut nek Ki Gunarto Gunotali Jendra ngendikane kok. Lah monggo. Oh ya, saka ngiring kiwa. Wo sik, monggo Pak Dik sepoti mutaraman Mas. Tuk. Tuk. Mikrofon. Oh iya. Alhamdulillah berkah barokah. Ini lini sendalu. Melu sendalu. Luar biasa. Dalang yang sangat milenial dan mewakili Gunung Kidul. Tepuk tangan untuk Mas Yusuf. Matur sembah. Ini dalang yang digemari oleh masyarakat. Wah, dereng enten menapa-menapane menawi kalih panjenengan. Panjenengan mriku mewakili Indonesia. Oh. Apa luar biasa. Ya alhamdulillah kalau bulan April kalau wingi kula menika tinimbal wonten ing Amerika Serikat. Walhamdulillah. Nggih. Intinipun wayang sangat digemari oleh orang Amerika Serikat. Nggih. Karena tiket yang disediakan 750 itu habis terjual. Wah, sehingga kula nggih breeding ngerti para penabuh ing Amerika Serikat menika menguasai gamelan kita. Nggih. Dados wonten ing Universitas California gamelan dan wayang itu menjadi kurikulum pendidikan di sana. Pramilo, kita sebagai warga Jawa, meskipun orang Jawa bangga sekali karena dunia telah mengakui dan kita tetap lestarikan. Dalu menika kula nggih kelersan tweet yang sepuluh kula wonten ing Ledosari. Lah kula ada kesempatan
Nggih, ningali dalem nika. Alhamdulillah. Sukses untuk Mas Yusuf. Sembah nuwun sanget. Berkahipun. Monggo. Dipun lajengaken nggih, Pawon. Badhe framen ketoprak napa-napa. Wani pira? Halo nggih, Pawon. Mari kangen kemawon. Mohon sih. Nggih. Panjenengan kok mboten ngematakan kula menika kenging menapa to, Bapak? Kok mau sing dimetke kono-kono. Kula sering mangertos wonten ing layar TV. Nggih, menika sampun jejer kalian panjenengan mbok yo nggih dijak omongan apa piye ngoten lho. Jan nika statusipun menapa? Salaman rumiyin, nggih. Statusipun menapa, Nia? Loh, kok oh, saya kalau di sini masih perawan. Oh. Iya. Yeah. Perawan kupingnya. Nggih, matur nuwun Mbak Tatin. Sukses semuanya. Pokoknya ya saya hanya berpesan, ayo kita dukung bersama penonton dan penabuh, kita bersama-sama untuk melestarikan budaya kita yang sangat adil hubung ini. Nggih, kalau bukan kita siapa lagi? Nggih, Pak. Dadi hidup wayang Indonesia. Hidup. Oh, apa pernah singakan? Mari kangen. Mari kangen. Mari kangen. Nuhun sil. Panjenengan bekso? Boten. Boten. Warang ngono kur kemawon nggih. Sepatu. Oh, nggih. Heeh, nggih. Nggih, Pak. Monggo, pernah singakan. Aku pengen nonton wayang e. Oh, nggih. Nggih. Boten pengen nonton kuwi, Pak. Kanca-kanca. Monggo. Thank you.
Matur nuwun nggih, Pak. Nek pancen Ki Gunarto niku piyai luar biasa. Kuwi ngendi-endi isine arta kabeh. Kantong ajaib. Kantong ajaib. Nggih, alhamdulillah pokoknya sehat selalu Bapak nggih. Yeah. Nggih. Yes, luar biasa pokoknya. Ayo iki Caping Gunung. Oke, Podang Kuning urung pinangkani. Nggih, monggo panjenengan ajeng ngeteke sapa? Ayo sapa sing gelem ngadeg? Oh iya. Yo nek didhawuhi ya gelem kabeh. Oh, Mbak Anggi pengen nembang. Oh iya. Sinten? Mbak Anggi ngaco. Oh, Mbak Anggi. Mbak Anggi ngaco. Caping Gunung men karo Mbak Tatin. Oh iya. Seperti kanca-kanca. Nyepoti kaya wong bakul dolanan. Sik nyepoti iki kok ngeten iki to? Piye? Ayo trimo ora. Mas Kimpul iki sajake sentimen nenek kalih kula niku. Kimpul. Ora. Kuwi ki jagane perasaan pinter. Perasaane Mas Roni. Kok Mas Roni? Lah iya, lengko nek sepotae, Pak. Apa tenanan kok Mas Roni kok mureng-mureng. Ngapa Mas Roni ada apa? Yo ada sesuatu. Aku apa suka ini? Kuwi kok le jantuwa nem kabeh arep-arep disenengi. Anjan yo. Ora kapok-kapok bocah tuwa nakal. Ayo. Karang sing nyepoti iki yo bakul dolanan kok. Iyalah. Kalau iya. Gue semangat rapopo ya Mbak Anggi rasa digawe. Aku mau ya digawe gundul-gundul pacul ya rapopo. Mbak Tati. Dasar ini ngarep. Ini apaan Mbak Sing Seru? Ini pun seru. Nah, ngono lho. Ini seru malah bengok jenenge. Ya rada diunggah ke sidik volumemu. Dadi rame. Nggih Mbak Tati, ora krungu. Nggih Mbak Tati. Nah, rada sugeng dalu Mbak Tati. Iji, sugeng dalu Mbak Anggi. Ngono lho. Ini palsu ya, halusnya palsu ya, halusnya palsu. Ya kan harus gitu, nek wong wedok iki rada kemayu-kemayu ora apa-apa. Iya. Cocok tawarane nang aku nggo gula teh. Waduh, tak kira gratis ya. Gratis, sekarang itu pipis yang bayar kok. Oh iya. Siapa sih nyangan-nyangan? Menikah gubuk asmoro, gubuk asmoro. Gubuk asmoro, Capek wos. Gunung. Kalau jur pikiran aran yang gubuk wae. Aku nar gubuk wae, jangan pikiran aku jen. Capek gunung. Capek gunung, baca. Mas Moko. Kosek ndelok unyil kaya. Nindinganipun Pak. Mas ora Pak. Oh Mas. Samplinge Mas. Mas. Om. Kanjuk langsung deg-degan. Ya Mbak Anggi, jangan kok cilike ra umum jan. Tak kei dagingku apa Mbak Anggi? Transfer. Oh we. Iki iso tak transfer ket wingi tak transfer. Aku ya gur cilik, gur 40 kilo. 40 kilo sikil kiwa. Dadi tak kiwa ro tengen dadi. Ora, 40 driji siji. He? Sikot. Wis dhewe omong dhewe karemu. Iya. Ya. Saben bengi. Celes. Saya ngendang langsung full seneng. Ah, umelane le ndelokke nganti ra kedep. Nyawa. Oh, iki kudu semangat le ngendang iki. Ko nek sing jenggleng ki wonge petringan ngendang wis diresik-resik kae. Oh, ngono. Jajal nek aku sing muni ya. Yen majeng. Oh ya morata. Awang karo. Janah.
Mbak Mejen. Mejen, jajal kowe sing muni. Kaya mercon. Mercon Mejen. Ayo ngono kuwi. Yo Kakak Ngadi iki rasane rebutan. Iki wis iki kowe aku wae, ya. Mantuk wae kowe. Kuwi kuwi sembadane ngene, Mbak. Pripun? Nganti Mbak Tatin kae gelem karo aku ngampuh tenan. Lah sampean modale apa? Oh. Apa iki? Sakmene. Meng griseni tok. Paling kok semene paling ora yo semene. Oh ya. Ayo le sok ora sembodo iki lho. Terus ki bagi. Kowe urung gedhek umurmu. Urung nyandak. Selak terangane mridili. Pacita. Mandek nanggung ngepol kimpen. Wah. Nah, ngono lho. Tiwasno iki arep gublek kok ora gublek. Kok sebruti dolanane malah. Ayo meneng bangi ya. Panas. Kowe po aku kowe kowe aku ae. Tantenan ngasih. Do Iren. Lha kuwi kabare ngisih ngono kuwi kersa iki kok. Pripun? Kabare isih rebutan kersa iki. Rebutan apa? Kuwi mau. Oh alah, rasa di rebutan sesuk ditempelke wae. Ayo bagi. Rebutan jago. Panas udan. Udan panas ngali-ngali. Wah, Mas Roni teratap. Kemayu teran ngali-ngali nganti ilate do metu. Kita anggi kira cocok mek ngono ki deh. Kamu kan kalem, jangan aling-aling. Nah, nanti kau buatin parang lagi kau kok kaya niken toh, niken calindri, nganggo nganu barang rambut ngelereng ngelereng. Buatin katut ngerti nih lo. Oh tak kira lah. Kau penti benaknya Mas Roni ya. Tapi wis kaya Mbak Walu ya persis sumpah. Kah aku ora ndeteke. Wah. Ora lore. Ora. Oh iya. Mulus dong. Heeh. Biasane beruntusan apa? Tekek kae lho ora motive. Biasane teruntum. Ayo Mbak Mega. Oh. Mbak Mega. Lah kan hampir sama e. Bathuke. Ya papane. Sak deteke bareng. Matian Wabdon Sarawak.
matur nuwun pun dipinangkani. Ya iya. Capeng gunung wajan gayang tenan iki. Aku mau seneng pas isih di la, apa Semarangan ngene. Napa? Sing ngendang jan iso resik. Lah iya. Resik tangane jan nganti keriting. Eh prandek puno ki nek ngendangi aku kiprah ki sok. Piye ngapa? Sok lur sok ngono kuwi nek ngendangi Anggi kok. Ya kan wis siap mental ya. Dadi ne tangane iki wis ana tenagane dhewe, metu dhewe ya Mas ya. Ana otake dhewe tangane iki. Dadi ana sisteme. Heeh. Mulane kuwi. Menapa malih menika? Iki ana pamundutan apa saka kanca-kanca. Endi to nggih malah tak buang. Kanca-kanca pengadaan ambulan padukuan mula nyuwun geblek wates. Oh iya. 100.000 transfer. Oh iya. Oh, geblek wates. Terus saking iki saka sapa ya? Sugeng dalu nyuwun langgam rengu Mbak Tatin ingkang nyekar matur suwun transfer Binjang. Oh iya Binjang ya lagune Binjang mawon. Bener kowe, heeh bener. Wis wong kesel le transfer sesuk wae ya nek wayangan meneh ya. Mulane kok. Iya. Oke, alhamdulillah streaming ini tadi ya tembus 8.200. Wah, hebat sekali. Terima kasih semuanya yang sudah mendelok di channelnya Mas Yusuf Ansor ya. Pokoknya semakin mengudara dimanapun berada. Pokoknya seluruh dunia bisa melihat wayangan Mas Yusuf. Nggih. Ya. Wis, terus iki mau pojang kuning ya ta, dadi. Mau ya ana liwung ya ana. Liwung gerajakan. Oh ya. Sis apa arep gerajakan sik apa arep pojang kuning sik e? Nih. Pojang kuning. Oh nggih, pojang kuning Mas. Kok gerajakan kuwi keri dhewe. Oh ya. Ya. Heeh iki Mbak Niken sing kepareng nyalirani. Ngatur ke Burjang Kuning. Haa mangga mangga Mbak Niken. Sendalu. Melu sendalu. Melu sendalu. Sendalu Mbak Tati. Iki sendalu Mbak Niken. Iki aja do salah paham. Iki arep wong kahanan wiya gomburi padha tentrem ayem bae ning perang batin. Batine. Lah ono apa? Yus, ono kuwi lah. Kok kok kan kasus. Pokoke iki wong telu kuwi. Kuwi. Wong telu iki aku ngerti. Apa, Mbak? Hah? Apa? Ya kuwi, kuwi, kuwi. Sing siji lagi ora ana kene adate sok. Eh, ala ya ora apa-apa, nggo semangat kerja. Ah iya, wis. Ngopo-ngopo kok saiki diawasi to aku. Jarene. Nggih, wonten pamundutan pedang kuning menika. Heeh, ada pedang kuning dari. Nggih, kula wau ugi angsal titipan saking Pak Kamto. Oh, nggih. Ngersake lagu Lali Janjine. Nggih. Kagem warga Candi Rejo, salam guyub rukun. Oh, nggih. Sampun transfer. Oh, nggih, alhamdulillah. Pokoke didhisikke sing transfer ku ya, Mbak. Ya wis manut, berarti lagune apa? Manut Podang Kuning saged, Kali Janjine saged. Oke. Saya duduk ya. Silahkan. Orang ngancani aku, Mbak. Nak, wong cah gedhe kok dikancani. Lan jenengan wong gedhe ya njaluk kanca. Ya kan aku sendirian. Kamu kan baru maju satu kali. Kuwe kan sudah berkali-kali. Wih. Ya kan? Ya udah nanti aku juga berkali-kali. Oh iya, siap. Kuat kan berkali-kali? Kuat dong. Iki apa? Tergantung lawane. Ayo tresno. Di bawah ini mboten? Mboten sah wis kok. Mboten nggih. Heeh. Kowe iki ngopo ta pola radikan kok? Hah? Ki pola radikan. Langgam dilanggamke, Mbak. Oh, ngaten. Kimpul iki selar nutuk ae lho. Terus pucet.
sora krasa keluyuran anggole iseng nuwun Mbak Niken. Iya, iki alhamdulillah. Iki aja do meri ya kanca-kanca. Apa oleh apa kowe? Dari iki Gunarto, Gunacali, Tali Jendro, sukses Mas Dalang. Amin. Wayang Rembaka Anjaing Bawono. Alhamdulillah. Matur nuwun. Eh, biro kowe? Wis ora tak etung saru nek dia. Kok kandel temen? Heeh. Tak etung iki kene.
Mas, engko kelong telung lho. Kan kowe cacilik iki urung butuh duit ta? Mboten, Ibu, kula betah. Oh, jebulane malah luwe util mbang aku. Wae, lho cacilik iki boros anggere roh dolanan. Mae kae. Ya untunge urung untungnya wis disapih ya. Dadi niki nek ora ya ming mak mik mak mak mik mak ngono. Wae lah nek kuwi ya seje. Ning ketok nek wong lanang ki ora kena disapih kok ya. Wis, mbuh tekan sok kapan wae. Ya kuwi bedane wong lanang karo wong wedok. Nek wong wedok iki umur 2 tahun ki wis disapih. Ha nek wong lanang mbok tekan tuwa. Ha apa ora? Oh bener. Ya mula niku. Sing gerajakan Banyuwangi iki matur sembah nuwun Ki Gunarto, wah luar biasa kathah restu menika, wah ngenjing ajeng kula tanjake. Kandel tenan lho nek ngene dalange. Kok ngena kemara dok tipis. Rezekine dhewe-dhewe kok. Dhewe-dhewe nerima ing pandu. Mungkin aja gampang meri. Sampeyan ki Mbak Tatin, sampeyan ku Duyuso. Rezekine dhewe-dhewe. Kan ya mulane jenengan iki wis dalang. Nek carane dalang iki bayare paling okeh di antara semuanya. Kok ijek ditambahi okeh kan ketoke kok kaya nguyahi segoro ngono lho. Mboten ngoten, dalang menika sewengi gambleh. Lah ya mulane bayare gede dhewe mergone sewengi yo ya ikine mlaku, ya mulutnya juga berjalan, tangannya berjalan, sikile yo ngeprak kadang kowe nek ngeprak era bener cok iya ngono ta. Ah mulane iku ngono wis enek sing nyaluk. Ya ora apa-apa. Rezekine dhewe-dhewe. Rezekine dhewe-dhewe. Ngono lho Mas. Mulane iku. Ora kena meri, ora kena, ora kena. Ha iya. Sing berasakan Banyuwangi. Nggih, kalih sinten? Musap. Lah sing dikersake panjenengan. Lah nggih, maksudnya nek dikancani karo Mbak sapa meneh? Monggo. Saras Mas. Sing cilik iki sing endi? Endi? Sing gedhe dhewe ya Mbak Moko kuwi. Lah iki. Mbak Tia ya iso ta? Ayo, limbukan dalam limbukan, ayo. Maksudnya piye? Ayo limbukan pas limbukan ta ya. Mbak Tia ya. Kerajakan yuk. Kerajakan ini mandelok unyil ya. Piye iki? Hah? Wis apa-apa sing iso mbaknikan ya wis mbaknikan ngadeg meneh ya. Ayo wis ngadeg meneh ora apa-apa wis. Kok njaluk jatah njaluk Pak Dalang ngene Pak Dalang mum mumbluk. Nggon aku mumbrus. Heeh. Jembrung. Wo kok ngono to? Lah kan nek rungkut ki jembrung nang aku ki. Nang ngene jenengan apa? Padha wae. Padha ta? Ha iya. Duit kok bodoli kaya wulu wae. Heeh. Mbak Niken. Heeh, Mbak Niken. Ya, langsung ke Mas, Kerajaan Banyuwangi, buka saron ki juang dobleh kencana. Sik Mas, aja aja banter-banter lho ya. Engko ndak ngos-ngosan. Yeah.
Pinangkane, boya. Sedaya pamundutan wis disentikani. Ana beberapa iki sengaja tak sisihke, tak dheweke kanggo mengko nek gara-gara. Anje, matur sembahanun. Menika penontone ya jan ra ana sing pindah blas lho, Mas. Ket mau lenggah kabeh, ora ana sing mantok blas. Ayo melihat objek besar tadi. Mulai. Paling kita edo terpesona sama aku ya. Nggih, Mbak Bu. Ya sesuk nanggap neng nggih. Gue ya. Kok abot le muni nggih. Ya. Nggih menika sampun, Mas. Nggih, matur nuwun Mbak Tatin. Kula tak neruske lakon. Nggih, nyuwun ngapunten nggih Mas Dalang, mbok bilih wonten klentak-klentinipun anggen kula gojek kalian masyarakat mriki ugi matur nuwun ingkang sampun rawuh. Mohon maaf nggih nek enten kata-kata sing mboten kepenak. Wis nglarani. Nglarani. Nggih, semanten ugi kula Mbak Tatin nyuwun pangapunten menawi kathah gojekan keng kladuk. Pinangke sanes wekdal. Nggih, yes, siap. Matur sembah nuwun. Sukses sampe tancep kayaan Mas. Amin, amin, sembah nuwun. Ayo, Pak Mun teruske lakon. Boyo. Kae kok bengok-bengok sinuwun mandura. Ayo, kose awake dhewe yo kirim pate kasih. Boyo. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga walahi para pundhen dalang sakno sumantara walahi ki sin anugrah Al-Fatihah. Ya, ayo tak dirake. Ayo diteruske lakone. Mun nek kepedhot lakon sing jeneng lakon nek kepedhot kuwi mengko ora prayoga kedadiane. Wala ya. Heeh. Tansah marawamoring sukma. Sinok semaya winaya ing asape sine pantelenge kalbu.
bambu kening warna talen saking liap layap ngaluyup pindo pesating sumpeno sumusuping raso jati pung tan kawuso manjing wonten ing gubit sang ganjang arum kuno gandoko capok ingkang mapan wonten ing tapel wates negari Indrawati anenggih sang nata prabu baladewa nalendra ing mandura melacar melacar kapiandhep Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu yang minul. Alhamdulillah dalu niki ora nganggo srepek, ora nganggo joget, mergo ya wis mepet wektune. Apa perlune wae? Selak kanca-kanca do kademen. Malah nek adem kok ndakan senengane. Ya gandeng kahanan waktu saudara iki setengah loro agak lekas goro-goro Petruk nembe saged medal mboten napa-napa niki mengke goro-goro dugi setengah sekawan terus neruske lakon 15 menit kok ya padha ya. Lah senengane cara matur sembah nuwun derek mangayo bagyo awit dipun wonteni nggih menika bersih dusun padukuan mula kalurahan mula Wonosari Gunung Kidul kula nuwun Petruk sak rombongan sowan wonten ing ngriki kapureh caos manglipur dumateng sedaya para warga ing tlatah mula lan sak kiwa tengenipun matur sembah nuwun para pepunden-punden katur sungkem para pepunden dalang wonten ing mula mriki wonten Pak Diyuwono matur sembah nuwun ditenggani wau nek saniki kirangan teng pundi piyaine matur sembah nuwun ning nung klintang klintang numpak andong ngepel klingkong thank you.
blah. Aku kira sinau gendeng kowe iki kowe lumah itu rasa. Pakan waktu sok ngulur-ngulur waktu ngono kuwi. Kula nuwun, Tru. Kula nuwun. Kula nuwun wonten laladan padukuhan mula kalurahan mula. Iya. Wonten ing adicara bersih dusun. Oh ya alhamdulillah. Wis ora iso matur kok akeh pokoke idem harus sing pok omongke mau. Ha iya. Ya. Iya. Bengiki. Bengiki. Awake dhewe di timbali sowan mrene supaya caos panglipur kanggo para warga. Wis genah. Oh iya. Sing tak maksud iki bengiki nggawa wiyaga pira sapa wae? Oh ya kaya biasane. Oh iya. Si semplak karang. Ha iya. Wis komplit pokoke. Ayo mulane kuwi. Anyar, anyar terus kemen terus. Ayo bae. Ayo mulane kuwi. Kang Masku Ki Juang. Yo rawo, ayo. Ha iki yo rombongane. Ha iya. Ha iya. Oh, Mas Santio yo ana. Ha iya, Mas Alpan yo ana. Mas Pinto yo ana. Bakule dolanan yo ana. Mulane. Lah yo. Ajeng ngersake gapit nggih ana niku nyaron tiange. Dapet kok gapit. Ayo mulai. Pakar nggih ana niku pengarep. Oh iya. Wah. Ayo iki sing kontroversial mbeng iki anyar-anyare apa? Sing nabuh drum seneng ngrasake bahane. Oh. Kuwi ra mbok disawang nggon snare drum kuwi ana kembarane. Mulai disenenge iki mergo ning gambare manusia purba kuwi. Ayo. Pitekantropus si. Ayo. Wes di trang-reng-trang-reng. Ayo. Mulane kuwi. Alhamdulillah ya Pak Amin Yudi Widodo saka angkatan laut ya nyumbang nyengkuyung nganggo AL. Oh ya. Ayo ku sing bedhug semono gedene kuwi. Ayo. Wah, jan wis pokoke nek sing drum kuwi Mas Sulis. Drum kuwi jan ngasih kaya nek nyuwarani. Ayo. Stik nang boro stik aku. Ayo. Lah karang mesti neng pojok dhewe ta papane? Iya, Pacitan ki ora tekan kono. Dadi. Dadi nggo men apa ta ngapa to lah kegiatan. Oh iya, nggo cegah lek. Oh iya. Wong nek arep ngrikiti liyane ora oleh. Oh iya. Dipantau. Ha iya. Wes gak itu pantau pantunan ngono wes esok sepionase doan ke dong rembuk apa tak kaya ya kata gayang timen ini ngerembuk Pithecanthropus erectus zaman mesozoikum ayo mulane kuwi aku fokus anu gagas wong kancing nang endi nang lor kuwi blek kancing sebabe wes ngono kae pokoke critane dadi mulai wayangan ta Tru heeh ki ngenteni jemputan turu ndelalah sing apa ki nang jero pager pager iki dikunci tangi-tangi iki wes ana ibu-ibu meteng do mresake kae sapa kuwi semplakne
ora lah kekuncian nang ngendi? Ana nggon Multazam Bakery. Multazam ki klinik kok bakery. Udu toko roti, udu. Kowe ora ora. Wes kuwi kekancengane ngono kuwi pokoke wis syukur, syukur aku ya ngono. Yoga ki nek durhaka. Wong ya ngancing kok. Ayo mulane. Ayo ora mokal kaya ya men. Ayo. Men go irip-irip. Lah ya ta. Ayo wis pokoke wis wong kuwi wis pas kaya ketiban masalah. Wis seneng-seneng wae. Mbok ki engko arep gawe ulah apa meneh iki engko. Ayo mbok. Delok wae. Oh iya. Iya ayo ngatur kita tembangan. Aku arep kepengen ngrungokke suarane Mbok Deku. Oh iya. Sapa? Putia. Oh iya. Iya. Ben Minangkani Tengu. Oh iya. Suwi-suwan pokoke iki ya ngene ya cah, iki ya awake dhewe iki. Bengiki wayangan wis ngono wae ya. Tak kira nek arep wigati ora. Heeh iki wis tuntas, wis ora ana sing do ning kamar mandi bener. Oh iya. Aman. Ya biasane nek wis tunjung ngono kae terus Pak Disumar jengkar saking Palenggan. Iya. Terus kok disusul biasane sing bonang. Iya. Aiko, ngapa? Wayahe penting-pentinge. Apa? Malah minggat. Sapa? Semplak. Oh iya. Ya ya mulane wis iki ya gene ya wayangku ki ya jebol ngene. Iya. Men minangkani rengu. Selamat pagi, Bu Tia. Dengan sedot WC ada yang bisa dibantu? Pagi juga, Mas Dan. Oh iya. Oh, kimpul iki ayo. Orang yang kang gudrik, orang mangkat uangnya malah genti arata. Empat pol, ya kono. Wonten telagon, Bu Tia. Iya. Teng Bu Tia. Tengmu. Tengmu. Nggih. Ajeng dipluruti napa? Badan. Heeh. Mangga rengu. Ya langsung ke bala. Ya. Satu. Sejati. Yeah.
wis. Tapi berbilangkan dia mereka langgam rengung. Wah iya. Ayo seneng Kang Sulis di toko kerdulanan. Iya. Ya main gue neng janji jahil titilin bukan si ji. Iya. Aja berani rau sok biasanya sok tu nakal lo titilin bukan si ji. Genep pentas sesasi pengrong puluh sentai dikilok ke. Iya. Ayang, ano apa nih? Aisyah gosip lah. Iki apa edw yo? Kudu ngatur ke kabeh. Semua urung dibinangkani kabeh. Boja, urung kabeh dibinangkani. Lamu nak kowe? Lamu gule aneh bokor siji. Boja, kita mau capeng gunung, wes podang kuning ya wes. Boja. Gerajakan Banyuwangi ya wis ya wis kabeh ya liane ku ya wis kabeh ya sambung panci dalu saking Pak Tugino Jakarta Utara kagem Bapak Yatno Winarso Gandu Mertelung Gedang Sari Gunung Kidul transfer 200 matur sembah ndewet saking Mas Sutek Jakarta nyuwun gending jenang gula ya gulane piro kok gulane pira nah kaya penyakit nah iya saking Cak Gopur Arema nyuwun rengu oh nggih pun pinangkani nembe mawon mbok ya dalu niki penonton tembus wis mau mbok ya sugeng dalu nyuwun langgam rengu Mbak Tatin ingkang nyekar matur sembah nuwun transfer benjang waduh wis kebaca teh geblek wates saking wates Kulon Progo saking tim pengadaan ambulan padukuan mulo matur sembah nuwun ya nyuwun kelebus nah ini kok aneh-aneh orang kalian nenek lu apa ini nemen aku ayo kaya ENKB ayo salah baca oh iya kok sereng? Apa? Jane aku tak takon. Nuwun sewu iki ora kok saru. Apa? Fungsi payudara laki-laki iki jane nggo ngopo? Apa iki kok aneh-aneh lho takon kok. Ora jane nggo ngopo? Fungsine iki asline apa? Aku kok bingung iki. Ya iki nggo ngopo jane? Nek ora ana ya ora masalah. Ayo nek ora ana ya wagu kowe iki senengane ora. Takon kok aneh-aneh ora. Pun tampi Mas Moko stiker kula wau. Ampun. Ha iya mulane. Iki dipinangkani. Mbok ya. Iki gara-gara ki ngedheke sinden ora masalah. Mbok ya. Ora masalah. Iya. Jarene Mas Pardi kucing. Mbok ya. Heeh. Sambung wanci dalu ben dipinangkane karo Mbak Yoko Mbak olahraga pagi. Oh ya. Ayo limbukan meneh. Oh ya. Kok ngece. Ganti pinangkane karo Mbak Yoga karo Mbak Soros. Iya. Menti pinangkane. Jumeneng ora ya? Ora sah, wis adem kok, ora adem. Wis, Dok.
Sing gede kagungan. Oh ngapur iki karyane Piyai Agung ora ngapunten Mbah Syukron ngapunten namung nglece ge mawon. Ha iya. Ayo pingsut sapa dhisik? Iya. Sapa sih arekan? Oh yo kok bareng yo malah kaya Heeh, sapa? Langsung langgamne. Oh iya. Enggak turung Pak Moko malah kampanye. Langsung segede Pak pinangkane waya lunas sambung panci dalu waya wis ora utang-utang meneh Ki mah ya ana pamundutan sing masuk lewat wisap waya tak wacane sike waya sik tak golekane waya Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking Mbah Sumar perebutan nyuwun prau layar kula tujuaken dumateng sedaya warga perebutan nglipar muga diparingi sehat wagas waras. Amin. Sembah nuwun. Iya. Wis transfer. Oh iya. Aja. Ah. Oke, iki mau ya ana WA saka tanggoku kono. Mas Daliman.
titip salam Mbah Murtoyo karo Bos Said. Said Mulya Motor, Mbah Murtoyo juragan sayur punje. Pun sampaaken. Ya, matur sembah nuwun. Mulane kuwi. Iki arep sing endi sik pinangkane? Ayo bebas manut. Heeh. Prau layar oke. Iya. Geblek wates iki urung pinangkane. Oh ya. Ya sing kuwi sik geblek wates iki. Heeh. Ben iki duet. Oh ya. Sapa sing pinangkane? Ayo men sing romantis lho. Iya. Oke. Pak Ulis, nah, karo Bu Lia. Oh ya. Duet. Nggawa catetan. Iya. Seperti Mas. Ya kon ngadek kae. Wah, yo ora iso. Alah, alah. Ora ketone. Wong jarike wis tulis kok. Ayo ngadek. Ngadek, ngadek, enggak ngadek. Wong enggak ngadek. Enggak kanca. Enggak bali. Engko tak jaluk lho senare tak jaluk lho. Ayo jumeneng. Iya. Kuwi bakule dolanan malah ngopo? Ayo sepati. Ayo. Aku lungguh iki kepiye to? Nek ora ketane. Pun ketinggal iki. Ayo main kemistrine karo Bulia iki dapat ngono lho dadi. Iki kula tekem punan. Ngejane. Iya. Wes duet. Iki kaya mak duite mak ngono kae lho. Tukoke dolanan ngono kae. Kakak. Kae adine aja. Uta watas mas nengku I'm not afraid.
kondang kalau wonge lunga aja. Kose iki iki ana semene. Wah bajigur kaya Wisnu. Sukrep Toto Pitono. Ayo apa ana kok janturan. Heeh. Iya iki wis jam loro pun jam lima reng. Oh iya, isih ana loro jane. Isih ana loro ning sing gedhe bangaburane. Oh iya, iki wektune wis mepet. Oh iya. Iki wis kanca-kanca wis kademen Mas Roni sangane tangane serak mritili arek tung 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 tung. Oh iya. Heeh. Ayo sowan bapak yo. Ayo. Tuncung tatepang